Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaihi wa nashhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa nahnu lahu 'abidun wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa nahnu lahu tabi'un wa nusalli wa nusallimu ala nabiyil karim Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang insyaallah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kula dongaaken mugi-mugi tansah sakinah mawaddah warahmah nggih. Mugi-mugi menapa ingkang kita tindakaken sonten menika Allah ridha lan mugi-mugi kacatet pinangka amal sholih ingkang manfaati kangge gesang kita wonten ing donya dumugi akhirat. Salajengipun monggo kita bika surat Al-Ankabut. Al-Ankabut ayatipun kawandasa gangsal. Kita waos sareng-sareng saking waosan ta'awud sareng-sareng. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Utslu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis sholata innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar waladzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma yasna'un. Dados Allah dawuh makepuan kalian waosan Al-Qur'an ingkang kita waos wonten ing salebetipun salat menika kanthi tembung utslu saking tembung tala. Mila wonten istilah tilawah. Nek Iqra saking tembung qiraah, mila wonten qiraah. Bentenipun napa Bu? Tilawah kariyan qiraah. Tilawah menika piyambak maknanipun membaca Al-Qur'an dengan memahami maknanya. Dawuhipun Allah, utslu. Baca. Bacalah dengan memahami maknanya. Nggih, maknanipun ngaten. Ma uhiya ilaika, apa-apa yang diwahyukan kepadamu minal kitab, dari Alkitab, dari Al-Qur'an. Kemudian dirangkai dengan wa aqimis shalah, dan dirikanlah salat. Jadi satu kesatuan perintah antara membaca Al-Qur'an dengan memahami makna bacaan dengan perintah mendirikan salat. Dari sini sakit kita fahami berarti saged ayat-ayat ingkang kita waos salebetipun salat kita menika kita pilih ayat-ayat ingkang kita faham maknanipun, faham bacaanipun, syukur bagi hafal. Ananging kadang kita maos namung ingkang hafal, dereng sampai tingkatan faham. Sebab kenging napa kita kedah paham menika mempengaruhi jiwa. Sementara salat menika mboten namung amalan fisik, tapi ugi amalan jiwa, hati. Nggih. Sek ngadep Gusti Allah mboten namung fisikipun, ananging roh kita. Mila perlu wonten kekhusyuan, perlu wonten konsentrasi. Dan salah satu cara bagaimana agar kita konsentrasi khusyuk nggih menika memahami makna bacaan salat, makna bacaan ayat-ayat yang kita baca di dalam salat. Sinaosa kita maos Al-Qur'an boten paham maknanipun nggih tetep wonten ganjaranipun.
Sinaosa kita salat maos Al-Qur'an, maos potongan ayat Al-Qur'an boten paham maknanipun nggih tetep sah salat kita. Ananging dawuhipun supados kita maos ayat-ayat salebetipun salat menika dipun kandhani memahami maknanipun. Buku pertama ingkang sakmangke kita kaji langkung rumiyin, kita bahas langkung rumiyin. Mila monggo ingkang sampun kagungan bukunipun pun bikak materi yang pertama halaman 2 suratul Fatihah. Sakmangke kula ingkang maos panjenengan ingkang menterjemah waosan menika. Saking waosan ta'awud kula waos panjenengan langsung menterjemah. A'udzu artosipun aku berlindung billahi nggih minasyaitoni nggih dari syaitan ar-rajimi yang terkutuk nggih. Bismillah menika bacaan basmalah menika menahipun penggal mapinten-pinten kalimat, pinten-pinten tembung. Bismillahirrahmanirrahim saking tembung bi maknanipun nggih dengan ismi Allahi Ar-Rahmani yang maha pengasih, Ar-Rahimi penyayang. Terus menawi kita lesan kita maos a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Salebetipun manah pikiran kita memahami maknanipun. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Menawi lesan kita maos bismillahirrahmanirrahim. Artosipun dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Salajengipun alhamdu segala puji lillahi bagi Allah rabbil alamin. Alhamdu niki segala puji itu. Anten alif lam berarti maknanipun itu. Segala puji itu. Lillahi milik Allah. Artosipun kita mboten pareng pados pujian kanthi alasan napa kemawon. Nek basanipun panjenengan kita tidak boleh mencari pujian dengan alasan apapun. Nggih. Biasanipun yang menyebabkan manusia dipuji napa, Bu? Harta yang banyak, wajah yang cantik, yang tampan, fisik yang sempurna, ilmu yang tinggi, kedudukan yang tinggi. Nah, sedaya menika ingkang maringi sinten? Allah. Maka yang pantas dipuji bukan manusianya yang diberi, tapi zat yang memberi. Yang memberi ilmu, yang memberi harta, yang melukis wajah, yang memberikan jabatan dan seterusnya. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Nah, Rabb nika maknanipun apa? Tuhan. Nggih, tapi langkung rinci malih Rabb niku saged pun maknai pencipta, pengatur, yang mencukupi. Ayat 3 Ar-Rahmani yang maha pengasih, Ar-Rahimi maha penyayang, Maliki ya, yang menguasai. Nggih, wonten Maliki, wonten Maliki. Nek ten surat Anas dibaca pendek, Malikin Nas. Nah, kalau dalam Al-Fatihah dibaca Malikin Nas. Malik yang menguasai. Yaumiddin hari ad-din pembalasan. Itu. Iyyaka hanya kepadamu wahai Allah na'budu
kami menyembah, wa dan iyyaka hanya kepadamu wahai Allah, nasta'in kami isti'anah, kami mohon pertolongan. Jadi kalau kita lihat sistematika surat Al-Fatihah ini urut sekali. Pertama memuji dan kemudian membaca atau menyampaikan pujian dengan menyebut sifat-sifat Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik Yaumiddin. Kemudian berikutnya berjanji, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Merupakan janji kita setiap hari kepada Allah. Berapa kali kita baca Al-Fatihah setiap hari? Minimal 17 kali. Berarti setiap hari kita berjanji, hanya kepadamu saja wahai Allah, na'budu kami menyembah dan memberi persembahan. Sehingga kalau orang setiap hari membaca Al-Fatihah kok membuat sesajen, membuat persembahan-persembahan untuk selain Allah, ini berarti berselisih atau menyelisihi pernyataannya ketika membaca surat Al-Fatihah. Iyyaka na'budu, hanya kepadamu saja kami beribadah, menyembah. Berarti ketika orang beribadah meniatkan ibadah itu bukan untuk Allah, berarti juga tidak sesuai dengan Al-Fatihah ini. Ulang kembali. Jadi ini merupakan janji kita bahwa setiap ibadah atau ketika kita menyembah Allah, segalanya hanya kita niatkan untuk siapa? Iya, untuk Allah. Iyyaka hanya kepadamu saja wahai Allah. Na'budu kami menyembah, kami beribadah, kami memberi persembahan. Sehingga ketika ada orang beribadah niatannya biar dipuji, niatan mendapat sesuatu selain ridha Allah, berarti tidak sesuai dengan janjinya di sini. Karena sudah berjanji iyyaka na'budu. Janji kemudian wa iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepadamu saja wahai Allah nasta'in kami mohon pertolongan. Kemudian setelah berjanji itu meminta, memohon. Memuji dulu, berjanji, kemudian memohon atau meminta. Ini bisa jenengan tiru ketika jenengan pengen nyuwun sesuatu kepada suami. Pertama muji dulu, kemudian yang kedua apa? Berjanji. Yang ketiga baru minta. Nah, jangan tiba-tiba minta dulu. Harusnya suami juga seperti itu, memuji-muji dulu, muji masakan, muji dandanan, muji apapun lah, baru kemudian berjanji mau ngasih ini itu. Yang ketiga baru apa? Minta. Ini pelajaran dari Allah supaya kita ketika meminta, memohon kepada Allah itu dengan cara yang sistematik. Memuji dulu Allah, menyebut asma Allah dengan asmaul husna termasuk di dalamnya. Kemudian berjanji, kemudian baru minta. Apa yang kita mohon? Ihdinas siratal mustaqim. Saking tembung ihdi, maknanya pun apa? Berilah hidayah. Nah, petunjuk. Nah berarti nahnu, kami. Berilah petunjuk kepada kami. Okay. Petunjuk tentang apa? Siratal mustaqim. Okay. Tunjukkanlah kami jalan yang al-mustaqim, itu jalan yang lurus. Berarti lafadz ayat 6 ihdinas siratal mustaqim maknanya pun tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Jadi ketika membaca Al-Fatihah di dalam sholat, ampun kesesal, ampun tergesa-gesa. Baca yang pelan, tartil, dimaknai, direnungkan maknanya, supaya ada komunikasi kita dengan Allah. Ketika kita membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, niku langsung dimaknai di dalam pikiran. Ar-Rahmanir Rahim,
maliki yaumiddin. Dimaknai dalam pikiran kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baru minta ihdinas siratal mustaqim. Nah, begitu. Seperti apa jalan yang dimaksud dalam permohonan itu? Maka ayat berikutnya, siratal ladzina an'amta alaihim. Sirata artasipun jalan, alladzina orang-orang yang, yakni jalannya orang-orang yang an'amta engkau beri nikmat. Ta itu anta, an'amta saking tembung an'ama memberi nikmat, an'amta engkau beri nikmat. Berarti siratal ladzina an'amta jalan orang-orang yang engkau beri nikmat. Telah engkau beri nikmat. Alaihim saking tembung ala dan him. Ala itu atas, him mereka. Mereka sinten? Mereka orang-orang yang diberi nikmat. Nah, jalan yang lurus tadi, hidayah tadi. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairi maknanya pun bukan. Maghdubi maghdub. Nah, lah jalane ten pundi wong mboten enten sirat kok. Ghairil maghdubi bukan. Nah, karena ini membahas tentang sirat tadi, maka bukan jalan orang-orang yang dimurkai. Maghdub itu kena ghadzab, kena murka. Alaihim atas mereka. Wa niku maknanipun dan la artasipun bukan atau tidak. Ad-dhallin ya orang-orang yang sesat. Ad-dhallin orang-orang yang sesat. Jadi intinya di dalam Al-Fatihah ini kita mohon kepada Allah hidayah. Mohon kepada Allah napa? Hidayah. Amargi hidayah menika nikmat ingkang paling berharga. Lan ingkang kagungan namung sinten? Allah. Mila saking menika sinten kemawon kok gesangipun dipun paringi hidayah, tentu piyambakipun tentu selamat donya, selamat akhirat. Kosok wangsulipun sinten ingkang boten dipun paringi hidayah, tentu boten selamat wonten alam donya lan boten mungkin selamat wonten ing akhirat. Nah, nikmat yang tertinggi adalah nikmat hidayah. Nah, saderengipun kita lajengaken materi surat Al-Baqarah, sekedhik kita matur mangkepuan kalian hidayah. Allah dawuh pilih tiyang ingkang dipun paringi hidayah niku wonten tanda-tandhanipun. Tiyang ingkang dipun paringi hidayah niku wonten ciri-cirinipun. Allah ngendikaken, wa may yuridillah ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Wa man lan sing sapa wonge yuridillahu Allah ngersakake maring hidayah marang dheweke, mula ciri-cirine yasrah sadrahu lil Islam. Allah melapangkan dadanya untuk menerima Islam orang itu. Terus ciri ini pun wonten. Sampun dinten kita nyuwun hidayah ning dipun paring hidayah napa mboten niku mengke ketingal. Lah kados napa to tiyang ingkang dipun kabulaken ketika maos ihdinas siratal mustaqim, wahai Allah tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus. Berilah hidayah kepada kami supaya kami berada di jalan yang lurus. Maka ketika Allah kemudian memberikan hidayah, maka Allah menerangkan yasrah sadrahu lil Islam, maka Allah akan lapangkan dada orang yang diberi hidayah itu untuk menerima Islam. Jadi nek enten perintah niku lapang dada, mboten gerutu, mboten gresula, mboten mengeluh. Enten larangan nggih lapang dada, mboten gresula. Kok seenak-enak dilarang, kok sing diperintah kok sing abot-abot. Mboten ngaten niku. Mboten unang-unung.
Karena dia sudah meyakini setiap perintah Allah pasti manfaat. Kula ambali, setiap perintah Allah pasti manfaat. Setiap larangan Allah pasti bermadzarat. Sehingga orang yang mendapat hidayah di dalam hati dan pikirannya itu paham, sadar, yakin perintah manfaat. Sehingga ketika ada perintah enteng nindakake dawuh. Ketika dia mendapat larangan, dia paham, sadar, yakin bahwa setiap Allah melarang pasti sesuatu itu jelek. Sesuatu itu pasti berefek negatif untuk dunia akhirat. Maka kemudian dia lapang dada untuk menerima aturan itu. Ning kasa wangsulipun Allah ngendikaken wa ma yurid ayudillahu, dan barang siapa Allah mendaki baginya dibiarkan sesat, ya ja'ala sadrahu dhayiqan harajan, maka Allah jadikan dada orang itu sempit, sumpek, rupek. Jadi menerima perintah itu susah. Ada larangan itu dia susah. Bahkan Allah ngendikaken ka'an namanya sa'atu fis sama. Susah DE untuk perintah itu koyok dene koyok kon menek langit. Susah DE nampa larangan kuwi koyok dene koyok kon menek langit. Ora entuk ngrasani. Ngrasane kok ora entuk ki lha ngopo? Kamangka aku duwe grup jenenge grup ngrumpi. Ora mungkin nek menungso ki ora rasan-rasan, sapa ora wong sing ora rasan-rasan. Dados nganggep larangan niku abot, abote ninggalke larangane kaya dene kon menek langit. Kon umroh, kon haji, gek piknik kok semono, adohe gek semono juta. Ya mbok dinggo tuku sapi untuk pirang-pirang. Mbok nggo tuku gelang wis krimyang-krimying. Dinggo tuku HP wis apike pol. Beratnya menerima perintah seperti halnya Allah menggambarkan ka'an namanya sa'atu fis sama, sebagaimana dia mendaki ke langit. Nek jenengan menek langit kinten-kinten ginakaken ondo pinten? 1000 nyandak dereng, Bu? Dereng. Nek sedasa 1000 ondo? Umpama sedasa 1000 ondo nyandak langit, gek jenengan sing ajeng ngedeke ondone ya kepiye? Gek sing nggodhoki, sing ngojeki ya sapa? Mila wonten sahabat, wonten setunggal riwayat ingkang intinipun wonten sahabat ingkang nyuwun pirsa dipun terangaken makna yasrah sadrahul Islam. Dados maknane lapang dada menerima Islam karena mendapat hidayah niku kados napa ya Rasulullah? Ngoten niku. Mila wonten 3 kalimat, wonten 3 perkawis ingkang Rasul ngendikaaken makapuan kalian menika. Lah niki penting kita fahami supados kita saged mengevaluasi diri, berarti aku ki wis entuk hidayah apa urung? Ngoten. Ing sepindah pun ngendikaaken al-inabatu ila daril khulud. Nek bahasanipun pelayan mriki inabah illa daril khulud. Ada kecenderungan orang itu kepada kampung yang abadi. Darun niku kampung, khulud niku abadi. Dados tetiang ingkang pikantuk hidayah niku cirinipun wonten ing gesangipun sampun wonten kecenderungan piyambakipun menika ngudi kampung sing abadi. Abadi niku donya napa akhirat? Akhirat. Nek donya niku mboten abadi to? Ayu sedhela, gandeng sedhela, pengkoh sedhela, sugih sedhela. Bahkan miderek penelitian niku nek istri niku nek ayu malah mboten awet. Ini nek sing lidik malah awet. Ayu niku nek pun umur 60 70 pun mboten ayu melih. Ini nek lidik sampai umur lha nggih. Mila para putra wayah nek sing dereng kebacut milih bojone kon milih sing niki. Donya ngoten. Apik kaya ngapa omah ya ditinggal semprung, nggih ta nggih. Mobil apik ya tinggal semprung.
Bojo ayu ya ditinggal semprot. Nggih, HP apik ngono ya ditinggal. Maka orang yang mendapat hidayah tidak lagi dia disibukkan dengan sesuatu yang sifatnya sementara saja, tapi ada kecenderungan orang itu mementingkan kampung yang abadi. Nggih tetep bisnis, ning tujuane kepripun hasil bisnis tinggi nambah ganjaran. Nggih tetep dodol, tetep masak, tetep tani, tetep ternak, tetep napa-napa. Aktivitasnya nggih. Nggih tetep bersuami, tetep beristri, tapi bagaimana bersuami nek wingi gur ya men nggo wangun-wangun. Ngapa yo kok nikah? Ya men wangun umume iki ya. Ngumumi sanak. Mboten ngoten. Ning bagaimana nikah niku tambah ganjaran saged nggih wonten akhirat. Ngapa anak wis 4 kok nambahne saiki 5? Mboten ming wangun-wangun apa oke-okean, tapi bagaimana dengan anak itu bertambah pahala. Ngaten. Dados piyantun ingkang pikantuk hidayah menika, apa yang Allah berikan, potensi yang ada pada dirinya itu digunakan untuk mencari kampung yang abadi. Bondo, jabatan, anak, bojo, tangga, ilmu, apapun tinggi pados ganjaran. Ngaten. Niku cirinipun ingkang sepindah. Nggih. Al-inabatu ila daril khulud. Nomor kalih at-tajafi an daril ghurur. Nggih. Dee ngati-ati. Nggih. Maring kampung sing kebak tipuan. Rasul menerangkan dunia itu dengan daril ghurur. Dunia niku dening Rasul dingendikaken kampung yang penuh dengan tipuan. Nggih. Maka orang yang mendapatkan hidayah itu pun nyingkur donya. Nyingkur napa? Donya. Berarti pados donya napa mboten? Coba jenengan ingkang lendet-lendet, jenengan ngadepi napa nyingkur tembok? Nyingkur. Jenengan butuh tembok mboten? Butuh, nggo lendet-lendet. Ning jenengan gateke jenengan was-wasi mboten temboke? Mboten. Dados nek wong nyingkur donya niku mboten berarti dhewe pun mboten butuh donya. Ya butuh. Ning pun mboten tinggi napa nggih? Sesuatu yang diperhatikan terus-menerus. Nggih disingkur ya digunakake ning ya sak derma gunakake fungsine. Ngeten. Dados menawi tiyang ingin sampun pikantuk hidayah menika bukan dunia yang menjadi tujuan, tapi menggunakan dunia ini sebagai alat untuk menggapai kampung yang abadi. Ngeten. Mangkat kajian ora yu, mangkat lah ngopo? Aku mengerti tukokke roti. Roti napa-napa niku? Langgen kula ditutup kok nggih. Dan ini sanes tujuan mengge alat, gitu nggih. Alat. Bangen jamblem. Jamblem niku napa? Nggih. Mas Sopyan tumbas mobil niku mboten tujuan. Nggih sebagai napa? Alat. Sing paling penting nggih beton napa mobil niku? Nggih beton kiso. Kiso niku wadah jago. Nggih, angkala dinten Selasa kepengker ngampil kisah kagungane ibu ta. Nggih kula janji. Janji. Insyaallah minjang Selasa ngajeng kita nderaken. Nah niki. Mila beto mobil niku mengge alat gawa kisah. Mboten nggih tujuan. Ingkang pungkasan tetiyang ingkang pikantuk hidayah niku ingkang lapang dada niku Rasul ngendikaken ingkang sepindah niku al-inabatu ila daril khulud at-tajafi an daril ghurur. Nomor 3 isti'dad lil maut qoblal maut. Ciri-cirine nek wong diparing hidayah njuk lapang dada menerima Islam iku bukti nyatane dhek tansah golek samunguning pati sadurunge tumekaning pati. Ya. Niki. Dados seseorang yang dikatakan
menjadi muhtadin, orang yang dapat hidayah, yang yasrah sadraul Islam, yang lapang dada dalam menerima Islam, maka ciri yang ketiga adalah senantiasa menyiapkan bekal kematian sebelum datangnya kematian. Jenengan sedo kapan? Jenengan meninggal kapan, Bu? Dereng mangertos. Sampun diparingi undangan dereng? Dereng. Mangke kayak pun diparingi diselepe pun mboten jenengan bika. Umpami Allah niku dawuh jenengan ditimbali njuk ditari. Apike tak wenehi ngerti kapan, apa apike ora tak wenehi ngerti kapan. Sira tak timbali. Jenengan milih diparingi pirsa napa mboten? Lah nek mboten mengke ngerti-ngerti kaget. Pripun? Lah nggih. Umpami mila kula matur umpami to. Umpami Allah dawuh utusan malaikat yuk membo-membo wonten sing rawuh ten majelis niki. Kek nyun pirsa jenengan, Bu. Apike arek pilih diwenehi ngerti kapan jenengan ditimbali apa ora sah wae. Kek jenengan milih pundi? Mboten. Lah mangke ayam tentrem mara-mara. Nggih. Ananging nek diparingi informasi awakmu ditimbali Allah sok tahun 20 tanggal 20 sasi 10 kantun pinten wulan? Nah, kawan wulan. Jenengan kinten-kinten susah napa sedih? Umpami tasih diparingi wekdal gangsal wulan ngaten. Mungkin nggih susah akhiripun kita nggih. Umpami suami istri diparingi informasi, suami kirang kalih dasa tahun, jenengan kirang kalih dasa dinten. Gek jejer. Ayo Pak jamaah nang masjid, moh. Lah ngapa aku sik 20 tahun. Kono wae sing garek 20 dina. Jenengan ngajak dulur-dulur ngaji ya saged memeng no. Ayo Mbak ngaji, moh. Lah ngapa? Kula tesih 30 tahun lho, Bu. Jenengan sing kantun 3 dina wae. Nggih. Mila Allah mboten maringi informasi langsung, nggih ta nggih. Ning mawi tanda-tanda. Mawi napa? Tanda-tanda. Nek mawi ngilmune piyantun Jawi, mawi tanda-tanda. Nek wonten rambut putih niku ngalamat. Nggih, pun wayahe nggih, pun ngejak mulai. Segera tinggalkan dunia hitam. Wis ora muring, ora ngapusi, ora. Nek enten untuk ompong berarti siap-siap. Nggih. Pun meh ngerong. Nek wonten kulit sik pun keriput kisut, niku ngalamat nek pun meh kukut. Mila jenengan kondur mengke cek rekmone. Enten sing pethak napa dereng. Langsung sowan ten ngene dokter gigi. Tesih wutuh napa pun kelong. Kek jenengan ten ten salon kan ngecek kulite niku pun enten tanda-tanda keriput napa dereng. Nek gek-gek pun enten 3 niku kok pun enten, niki pun cepak. Niku ciri-ciri tiyang ingkang pikantuk hidayah sehingga lapang dada menerima Islam. Nggih, hadirin, hadirat sedaya kemawon ingkang Allah mulyakaken, mekaten kajian kita sonten menika sehingga kita saged mendhet piwucal menawi kita intinipun ten suratul Fatihah menika kita nyuwun hidayah. Lan hidayah menika ciri-cirinipun menawi kita dipun paringi menika dados lapang dada. Lan cirinipun kita ada kecenderungan mementingkan kampung yang abadi, terus nyingkur donya, terus tansah golek sanguning pati sadurunge tumekaning pati.
Sementara jadwal kematian belum diinformasikan secara pasti. Sinoso sampun pasti kapan jadwalipun, ananging kita dereng mangertosi menika rahasia ilahi. Mila kita wajib istiqdad lil maut qoblal maut. Tansah golek sanguning pati sadurunge tumekaning pati. Mugi-mugi kita saged ngamalaken lan estu ilmu ingkang kita kaji saged nyelametaken kita wonten ing donya lan akhirat benjang. Kita pungkasi kanthi maos lafaz syukur, maos lafal hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.